ndang sak telah-telahmu. Kayak singa laut. Hei, ja, kowe sing 1,5 meteran iki lho nek iso tenang. Rasa tinggi lho. Apa numpak kapal iki? Beda apa beda laut? Beda air. Beda air. Hei, Oriza kan numpak beda laut iki lho. Lawi lho. Nah, untuk takut pada air. Selain takut pada ketinggian, juga takut pada air. Ya, iya. Ngomong-ngomong, nganggo lebu. Tapi kita omong wis pendudukane diskusi paling ngireng dhewe yo kira kita. Paling ngireng dhewe yo kira kita. Yo, pacar kecelak yo. Iya. Iya. Mencalat bajune tat. Mencalat bajune tat. Mencalat bajune tat. Barang bajune langsung tat iku. Dan lanang ra. Mencalat bajune tat tenan. Bareng, karena di barang kuwi, langsung mentah kabeh. Malah loro. Oh, cepet ayo ngegadep wis. Ayo. Lah, langsung sapenan ya. Langsung sap. Wah, banyune asat terusan.